Sugeng minanggi kalian renungan batinan Gyaji Balontoro Setu 29 Agustus 2026 kecawisaken dening Yono saking Pantan Bulukerto. Wondene waosan kapethik saking Yeremia gangsal 11 ayat 11 dumugi 11 ingkang mekaten surasipun. Cilaka kula punika duh Ibu, dene panjenengan nglairaken kula tiyang ingkang dados wijining paben lan karejegan tumrap tiyang sanagri. Kula sanes tiyang ingkang nyambutaken utawi tiyang ingkang nyambut dhateng sinten-sintena, nanging sedaya sami nyupaosi kula. Saestu daya wah kawula sampun ngladosi paduka kelayan tumemen sanget lan sampun belani mengsah-mengsah wonten ing ngarsa paduka wekdal nandhang bilai lan karupekan. Apa wong bisa mutung wesi saka ing talor lan tembaga? Kasugihan lan raja Brananira bakal sun ulungake dadi rayahan minangka ganjaran tumrap saking dosanira ana ing saindenging tlatahira. Sira bakal sun dadake kawulaning musahira ana ing negara kang ora sira sumurupi. Amarga banduning sun wis metokake geni kang mulat-mulat ngenani sira. Wonten jejer renungan ing wanci menika panjenenganipun tetep setya. Para sedherek ingkang kinasih, napa nate ngraosaken sayah dados tiyang sae? Napa nate ngraosaken tumindak sae utawi becik ananging malah dipun mengsahi? Sangsaya jujur, sangsaya dipun mengsahi. Nah, punika ingkang dipun raosaken dening Yeremia. Panjenenganipun dipun timbali minangka nabi ingkang tugasipun melehaken sanes ngaturaken berkah. Kanthi mekaten hasilipun temtunipun dipun mengsahi dening bangsanipun piyambak. Yeremia mboten pados masalah panjenenganipun sanes tiyang paring utawi nampi utang. Artosipun panjenenganipun netral, boten pados masalah. Ananging awit panjenenganipun ngaturaken sabdanipun Gusti Allah ingkang isinipun melehaken pagesanipun bangsa Israel, hasilipun temtunipun panjenenganipun dipun mengsahi kathah tiyang. Semanten nderek Gusti kanthi setya punika boten otomatis damel gesang langkung gampil. Kadangkala malah damel kita menika piyambakan. Pelatusan kita kadangkala damel kita menika dipun salah pahami, dipun pitenah lan ugi dipun tebihi. Para sedherek, kasetyan kita menika wonten ajinipun. Pramila kita ampun kaget rikala awit kita mbelani kalersan, kita lajeng dipun tebihi. Lan sumangga kita bekta sedaya beban kita dumateng Gusti Allah. Awit Gusti Allah langkung peduli utawi migatosaken kasetyan kita tinimbang kenyamanan gesang kita punika. Kadidene Gusti Yesus rikala ing taman Getsemani nate ngandika, sanes pikajeng kawula ananging pikajeng paduka ingkang badhe kelampahan. Amin. Mugi Gusti tansah paring berkah dhateng kita sedaya. Monggo kita ndedonga. Duh Allah kawula, mugi paduka paring kegiatan dumateng kawula rikala kawula kedah nindakaken kesainan pelatusan ananging kedah benajeng kalian tiang-tiang ingkang boten remen utawi rumaos kawelahaken saking sabda paduka. Kawula pasrahaken pagesan kawula saktahipun wonten ing asta paduka. Wan Sang Kristus kawula ndedonga. Amin.